mulya dunya mulya akhirat. Alhamdulillah. Mila nuwun sewu kiai-kiai niku nek ngajarake kula jenengan niku nomor 1 nek kiai niku NU ora bakal wani ninggalke tahlilan. Sing nomor kalih kiai-kiai niku mboten wani ninggalke sholawatan. Ngoten Bu. Mila kula niku nate nunggoni kalih gurune kula. Awit isuk ngantos wonten iki tamu niku pirang-pirang, Pak. Gandeng garet, gandeng renteng, gandeng ceneng. Lah kula niku nunggoni Mbah Yai. Delalah niku nuwun sewu Mbah Yai Mas Ruri. Tamune kan nuwun sewu nek tamu kan pirang-pirang masalahe to. Lah niku matur kalih kiai niku kula. Pak Yai, lah napa? Tiang pundi sampeyan? Yang niku kula tiyang Wonokerto. Wonokerto niku lor apa kidul, Bu? Bu. Wonokerto niku lor apa kidul? Kidul mriko nggih. Kula niku ora dibingung kok kula niki kula keten masjide mandheg kidul lho, Bu. Ternyata niku kula wolak-walik cilik ngantos sakniki masjid ora ana sing madhep kidul. Masjid yo nek Indonesia madhepe ngitan. Mbah Mudin kok kan ngeten to, kok madhep kidul yo iki masjid iki. Mboten, ora ana masjid madhep kidul. Lah Mbah Mudin muni masjid kidul berarti Mbah Mudin bingung. Ora to, Mbah? Sallallahu Muhammad. Nah, nuwun sewu kiai-kiai niku wau, kiai niku kula niku dadi tamune niku matur kalih kiai niku kula. Mbah, kula niki pripun, Mbah? Lah kiai niku kula kan yo bingung to. Lah pripun piye guru matur apa-apa kok pripun? Nuwun sewu Mbah Yai. Kula niku malah kon rabi kalih gangone kula Mbah Yai. Ngoten. Pak. Lah jenengan nate tawani rabi boten kalih gangone jenengan. Betul ya? Nanti buatan Pak. Nanti buatan Pak. Jenengan tawani rabi kalih gangone jenengan. Derek nate iki. Lah Mbah Yai niku kula kan yo gumun to. Ana kiai, ana wong kok ngantek wong wedok niku nawani rabi. Dari tomat, tamati, sik sampai kita bagus ya ora, irung ya pesek, kulit ya ora, putih, kok tawari rapi piye to maksudnya? Lah sampeyan kerja apa? Ngapunten Pak Yai, kula niku kerjane becak Pak Yai. Oleh primen kerja becak malah tawani apa wae, Mbah? Tawani rapi. Nah, piye? Ngapunten Pak Yai, kula niku nuwun sewu ditawani rabi kali garwane kula krana garwane kula pun seneng kali tanggane kula ngoten. Wis kono Pak kowe rabi karo wong, aku wis seneng karo tanggomu ngoten. Lah niku solusine pripun Pak Yai? Ngoten Mbak. Solusine pripun? Jape kiyene kula wis rasa ngel-ngel, rasa medukun tekan guntur, tekan Demak, tekan buti-buti. Wis rasa ngel-ngel maca selawat ngoten. Selawat napa to Mbak Yai? Selawat Jibril. Pinten dah, ping 7.000, ngoten. Pinten wau 7.000, ngoten. Lah enten malih niku nuwun sewu Pak, enten tamu niku delalah niku tiyang PSK. Enten tamu ibu-ibu PSK, umure 40 tahun, ngoten. Assalamualaikum Mbak Yai. Waalaikumsalam. Lah pripun Bu? Sampeyan niku kula Semarang, Mbah. Lah kerjane apa? Kalau PSK Mbak Yai. Apa Pak? PSK. Lah kiye kula pengalaman to. PSK kok ora tatonan. Ketoke yo ireng. Mboten tatonan beber blas. Ditomat-tamati sik sampeyan PSK piye maksude? Ngapunten Pak Yai, kula niku penjual sayur keliling. Lah pripun maksude? Lah kula niku dodol ya enak ya ana ya ini kancane soto katuku dungan bangun malah kula tuku motor karo Mas colong wong niku pripun kaya solusine ya ini kula jawab ben maca selawat ngoten nggih Pak nggih enten malih niku nuwun sewu tiyang niku umure 35 ngoten pinten wau Kang 3 gangsal delak yang niki wau nuwun sewu matur kali kiyene kula Mbah kula niki pripun Mbah? Lah sampeyan piye maksude? Kula niku nuwun sewu kanca-kancane kula niku pun rabi kok kula derek. Kula padahal umure pun 3 gangsal. Lah sampeyan kerjane apa? Pak Yene kula niku ngoten. Ngapunten Mbah kula niku di PR. Apa Pak? Di PR.
Nuwun sewu, bayane kula gedeng pengalaman. Wah, ora mungkin DPR kok nganti ora payu wong wedok. Lah sampeyan iki fraksi partai apa to, Kang? Ngapunten kula mboten gadah fraksi, Pak Yai. Jabe sapa sing tamu niku wau ngapunten kula DPR niku durung payu rabi. Kersane dados MPR meh payu rabi pripun, Pak Yai? Ken maca sholawat. Alhamdulillah. Ping pinten wau Bu? Ping 1000. Niku saben dalu nek dadi sare sholawat Jibril niku rebane niki apal ngoten sholawat Muhammad. Nah kula iki nek ditambahi ijazah nganu yo Mas sampean nek maca sholawat Jibril khususnya macane niku solo ngoten padahal tulisannya apa kan sholat ngoten. Lah nek jenengan isih ngaji kali Mbak Yali Subhan tasih ngaos kali Mbak Yai Masurin ini lam fathah lo kan bener to Pak Yai. Lam fathah la. Ngoten. Lah iki nek kula lek dewi kula sallallahu ala Muhammad. Ping pinten to Pak Yai? Ping 1000. Mangke jenengan ketemu kula to Bu. Tahun ngajeng niku saged dadel Allahumma amin. Saged bungan bangun, saged umroh, syukur saged kaji. Alhamdulillah. Nah, kalau derek matur, piye iki tamu-tamu kondo wangsul, kula tasih mriku terakhir. Mbah, sing niki nuwun sewu, dinten iki kok jenengan istimewa. Dinten iki jenengan ngeri, Mbah. Lah ngeri pripun nang? Lah masalah nopo mawon jawabe kok sholawat. Niku upama jenengan dokter lah dipecat dinas kesehatan to, Mbah? Ngoten. Ana wong sikil goroken obate budrek, ana wong panunen obate budrek, ana wong belen obate budrek lek tetap dinas kesehatan to Bu. Lah niki kiai niki wau masalah napa kemawon niku solusine kan maca napa wau sholawat Jibril. Lah kiai niku kula dawuh nyitir dawuhe Kanjeng Nabi. Man asyurat alaihi hajatun sing sapa wonge uripe kok musak masih uripe kok molak malih morat marip kancane iso ngono wonge ra iso ngono kersane iso dadel tukang tuku jape gune kula itir dewe Kanjeng Nabi fal yuktir bisolati alayya monggo becik ngakeh sholawat maring aku Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Fa innaha tajlibul rizqa. Monggo sholawat iku saged narik rizki. Alhamdulillah. Allahumma amin. Maulaya sholli wa sallim iman abada ala habibika Thank you.